Oke Bapak Ibu yang berbahagia, saya yakin yang ada di sini semuanya berbahagia. Andum kauningan Bapak Ibu ya, atau andum informasi bahwa besok Kemis, tanggal berapa itu sok Kemis deket ini, keluarga besar mempelai pria ngunduh manten, ya ngunduh manten. Insya Allah dari keluarga besar Bapak Haji Mariun berbondong-bondong hadir ke sana, sehingga gilir gumanti. Kalau penjenengan belum usai gelar upacara ini kok sudah kondur, sudah pulang duluan, nanti di sana pun juga demikian, dan ya, maka tinggal satu titik adicoro yang Bapak Ibu tunggu dan juga mempelai berdua, yaitu mau idoh hasanah. Pitutur luhur harus ada yang dituturi, dan sementara pengantin berdua baru santun busana. Menika ingkang kula aturaken dadosaken ing kauningan Bapak Ibu sekedhik sak cuplik mawi basa Nusantara. Nggih. Wonten menika wonten Roro Ayu Linda Sinta. Kok iso ayune ngono iku ndek ben kalungan usus tak kepiye Nduk. Dimas, Didik, nyuwun dawuh. Oh nggih, nika ngeten. Para paraga ingkang lenggah menika kadosipun sampun wasis ing babagan atur panglipur. Menika kersanipun Mbak sinten sing rada ayu sithik iki. Sewu kok rada ayu sithik. Nggih, kalih-kalihipun Sulistya ya. Paripunaning Mbak Sinta utawi sinten monggo setunggal tembang. Mbok bilih mangke pengantin dereng para anggeneng rasuk busana keparengna ingkang samya lenggah senajan to namung setunggal mangke ndherekaken atur panglipur. Ngoten nggih? Oh, enake panatacara ngoten niku, tukang perintah. Nggih, monggo ngrantu purnaning pengantin hang rasuk busana saged kaaturan lelipur kagem para kadang sutresna. Nuwun. Nyuwun pangapunten Rama. Menggaris bawahi pangandikanipun panjenengan anggenipun nyuplik kanthi basa Nuswantara menika. Iya. Kok suraose tembung kok kados pengancaman niku. Kok ngoten? Lah menika wau menawi keluarga besan sak menika mangke dereng rampung adicarane kondur. Semantun ugi mangke benjang menawi adicara teng mriku keluarga agung Bapak Haji Mariun ketingalipun kok miturut pangandika jenengan kok ngoten. Oh ngono. Iku ora ancaman to, Gus. Ultimatum. 11-12 nih. Mboten Bapak, iki guyon nggih. Jarene ngeten ngendikaning para winasis, wajibe kok ngrawi wali matul arus kok dereng purna. Jarene iku dereng gugur kewajibanipun. Niku namung ngemotaken kemawon. Jarene leres ya. Oh, ngoten. Menawi dipun dahar napa niku kanthi wantah. Nggih ngoten niku. Nyuwun pangapunten. Guyon maton. Ya Sinta, diaturke tembang campursari mligi kunjuk sedaya para rawuh, para bini sepuh kang sampun kepareng lelenggahan. Sugeng mirsani saha sugeng laras kanthi lelagon-lelagon sinarengan Java musik campursari. Oh
Sinarengan Gumilang Entertainment live YouTube Tegar Audio. Joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu bisa kan karo sliramu senadyan apa jroning ati nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu omong dengan mati mrongga banjur tresno Java musik semoga untuk melepas lelah sedikit-sedikit jempolnya bisa digoyang-goyang. Binelar sinareng Pangestu WU Miss Safira Sang Panggengga Busana Gumilang Soting ugi dalaken makarya Goyang.
lho. Bisa